sanget tasih dipun tresnani khususipun priyayi Ponorogo mriki. Kan kula riyen nika kan ate nyindeni Pak Naryo, Pak Wakil Gubernur Jawa Timur. Nggih. Nalika tasih alit kula tasih kuliah. Nggih. Nyindeni Mbah Hanom Suroto. Leres. Tasih alit. Lah, Mbah Yatno. Mbah Yatno Oh. saking Sumaroto menika guru kula nggih Mbah kula. Nika lho priyayine yogane wonten mriki. Heeh. Mbah Boirin. Ya ta? Sapa asmane iki? Mbah Boirin. Gene mau salaman karo aku. Sinten Pak asmane? Nami kula Boy. Wah, iya. Boy sinten? Boirin. Lah iya. Kula ngrumangsani cilikan kula niku dibimbing kalih Kyai Sepuh Ponorogo inggih menika Mbah Yatno sak rombongan. Pramila teng Ponorogo niki kula senes tiyang sanes wis kaya keluarga dhewe. Kaya kebo sapi mulih ning kandang nggih, Bu. Leres Pak Dalang. Nggih. Ning biyen nalika aku jek kuliah jek SMKI biyen sing ngeterke dudu sampean. Aku ora kenal sampean.
lasung jumengglung Kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kunjuk wonten kemurahanipun Hyang Agung dene Petruk sak kanca dipun paringi wujudipun pakurmatan agung saged atur panglipur dumateng sedaya para warga masyarakat ing wewengkon Sukosari mapanipun wonten ing Dusun Demung, Kecamatan Babatan Ponorogo. Anggenipun para warga masyarakat lan ugi dipun pangestoni kalian perangkat ngawontenaken syukuran desa utawi kaprahipun sinebut bersih desa. Nah, nggih. Dasaripun nggih panitiane sangat luar biasa. Elok temenanan. Panggunge le megah kaya mengkene. Tendane terope le indahe kaya mengkene, dasare nggone Bawira. Seniman teka sak kanca udakara wong 50 parandene dipahargya kanthi daharan unjukan ingkang sarwa mirasa. Kanca-kanca minggah wonten pepanggungan lah dalah daharan unjukan banyu mili. Sembah nuwun, sembah nuwun. Mangka nalika petung biyen kalih Pak Lurah janjane mboten ngrembug, Pak Lurah nggih mboten takon. Mangke Pak Dalang niku bab unjukane daharane jenengan sak kanca niku pripun hitungane? Jenengan beto piyambak napa kula cawisi ngoten niku. Mboten enten sing krembug ngoten niku. Ning wis otomatis angger yoga Dalang sinden teka, mesti dipun paringi daharan unjukan jajan wiwit saka teka nganti sak rampunge wayangan. Jane upamane ngoten niku diitung secara materi, nuwun sewu. Upamane sesuk ketua panitia niku ngaten Pak Dalang. Bareng kula jumlah niki wau kula hitung daharan jenengan sak kanca kancanan jenengan sak rokoke pisan kula jumlah niku telasipun gangsal yuta. Dados saking anggaran sedaya kala ingkang kula paringaken jenengan kepeksa kula potong kula suda 5 yuta. Upamane ngoten niku panitiane mboten napa-napa kula nggih ikhlas lahir batin watone panitiane mentala. Lah niku ning mboten mungkin kok piyayi mriki kok mentala kados mekaten. Ponorogo. Wah, jan. Mila angger kula sak kanca sowan wonten ing kutha Riok mriki wontenipun namung marem lan seneng. Kanca-kanca pengrawit jangkep mboten wonten ingkang cicir. Wadine waranggana ana cik ruk luk Pak Monem. Ah, nggih 6. Sijine wis kundur makayangan. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Angka kalih saking Jawi menika Mbak Tri Hastuti Retnawati saking Ngawi. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni saking Karanganyar. Lajeng Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu asli saking Laladan Kutha Tahu Kediri sarjana seni. Dene ingkang minangka pamungkasing Pasiban cedhek karo dalange men diarani pacare dalange. Ora dilok ning ngono langsung mangan gedang dek. Wanyen senengane sing sejenis kaya gedang ngono kuwi. Mbak Winong Nawangsih utawi kumplitipun Nimas Ayu Winong Nawangsih asli saking Tulungagung Kutha Marmer. Pernahipun niku jane sik ponakane Bu Kesi. Ngoten niku. Utawi yen tembunge krama niku pulunanipun Bu Kesi, mboten kok penakan mboten. Sok-sok piyai ngarani menika ingkang kepareng nyekar menika pernahipun penakanipun dalange sanes. Pulunanipun
tresnanipun. Lah menika Mbak Winong Nawangsih. Sobi, kathah sanget nawala ingkang dereng kula aturaken tembangipun wiwit sonten nggih. Pancen sengaja mangke kula tumplak wonten ing gara-gara. Ing antawisipun wonten ingkang ngersakaken nenggih mawar kuning. Waduh. Ingkang nembang Bukesi saking kula Bu Sayuti siap. Larase pelok coba kaya apa Bukesi? Nadyan nuwun sewu. Wis akeh ting jredul para generasi sing hebat-hebat sing mantap-mantap sing jos lan viral parandene isih ana piyai sing tresnani kalian panjenengan ya jan matur nuwun. Piye pendapatin jenengan Bukesi ngono kuwi jane? Nggih, aku ki mbok ya, Tan. Lho. Maksude? Ya sajane iki ya pancen wis tuwa tenan lho, Pak. Tapi dene tasih ditresnani kalih para pamirsa, para panemben Ringgit Purwa. Kula matur nuwun sanget tasih dipun tresnani khususipun priyayi Ponorogo mriki. Kan kula riyen niku kan ate nyindeni Pak Naryo, Pak Wakil Gubernur Jawa Timur. Nggih. Nalika tasih alit kula tasih kuliah. Nggih. Nyindeni Mbah Hanom Suroto. Leres. Tasih alit. Lah, Mbah Yatno. Mbah Yatno saking Sumaroto menika guru kula nggih mbah kula. Nika lho priyayine yogane wonten mriki. Mbah Boirin. Ya ta? Sapa asmane iki? Mbah Boirin. Gene mau salaman karo aku. Sinten Pak asmane? Nami kula Boi. Wah, iya. Boi sinten? Boirin. Lah iya. Kula ngrumangsani cilikan kula niku dibimbing kalih Piyai Sepuh Ponorogo inggih menika Mbah Yatno sak rombongan. Pramila teng Ponorogo niki kula senes tiyang sanes wis kaya keluarga dhewe. Kaya kebo sapi mulih ning kandange nggih, Bu. Leres padalah. Nggih. Ning biyen nalika aku jek kuliah di SMKI biyen sing ngeterke dudu sampean. Aku ora kenal sampean. Ngono dadak diomong niki lho ngopo. Lah biyen saksine kan lho ngerti sik lek aku Iya. ngeterke sapa biyen. Nggih kan Zaman biyen. klemben-klemben roti-roti ya to. Biyen-biyen kesi-kesi ayo to. Ngoten niku saiki wis beda. Nggih pancen yo lelakon Bukesi ning yo kodrat sing diparingake dening Gusti ingkang akarya jagat. Kula niki mboten ngimpi, mboten nglindur. Kok iso ya mung dalang kaya Petruk parandene kok iso palakrama kalian Waranggana sing hebat pada zamannya Sukesi Rahayu. Kula riyen mung penggemare Bukesi angger nembang kutut manggung kula seneng, pangkur Semarangan seneng. Bareng sakniki mboten namung nembang kutut manggung ning kepara gelem ngopeni kutut kula ing mapan wonten griya. Tegesipun kula teng griya niku gadah kutut wonten teng kurungan lho Pak, sing sok makani ngombeni niku Bukesi ngoten lho. Engko dikira negatif ora nggih. Ayo, monggo Bukesi dibawani Asmarandana boleh, Pangkur Semarangan boleh, bebas. Santai tapi sopan. Ayo. Napa Pak? Semarangan. Oke, nderek. Pangkur napa Asmarandana? Nun? Pangkur? Oke, kuwi Bukesi Pangkur Semarangan. Coba kaya apa? Ya Bu. Mingkureng angkara Awas, iki jenengan wis ora timur kaya mbiyen iki ngambah nada tinggi. Sing ati-ati sing waspada. Piyai Ponorogo iki piyai nyeni aja nganti engko terus kecilik larase. Ambil napas yang dalam, konsentrasi penuh, jangan lupa nyebut asmane pangeran. Yuk.
kapas. Kurang sithik nyebut asmane pangeran. Iya, iya. Tarik napas. Iya. Nggih, kurang sithik. Iya. Iya. Alhamdulillah lahir lanang. Yo kari hari-harine yo. Kaya wong bayen kok. Lanjut, Bu. Panjen Bu Kezi senengane ngambah nada sing dhuwur. Senengane pancen sing dhuwur-dhuwur ngono kuwi. Mula lek ning omah ya senengane ning dhuwur. Ora. Tegese omah kuwi tingkat ngono lho. Tok. Ngenyek dak kae nira tak kei payon ora. Ya Bu. Luar biasa, pangkur Semarangipun sampun katur. Kantun mawar kuninge. Ya, mawar kuning adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Sukosari. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga warga masyarakat Sukosari harum indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Mawar kuning, yuk.
karyane Sang Maestro Kinarto Sabda ya, Tru? Nggih, tetep menjadi mutiara yang indah kaya ngene iki. Ah iya. Nyatane ya sepanjang zaman tetep eksis. Nggih, mila saking menika saya-saya menawi Piyai Ponorogo menika pancen remen kalian tetembangan, seneng kalian gending. Nggih. Mila kala mangsa menawi pelawak utawi wong ngomong kesuwen ngoten niku sok-sok nggih Piyai mriki ora rena penggalihe. Mergo pancen Piyai mriki senengane sing laras-larasan ngeten iki. Ah iya, bener kuwi. Nggih, ngoten niku. Ana sing ngersakake ya kuwi pepeling sisanke, Truk. Ya, nyuwun bawane neng sapa? Mas Muhammad Taslim coba kaya apa? Larase slendro patete songo ugi kula aturaken dumateng para kyai alim ulama ingkang lenggah wonten ing Sukosari sumrambahipun babatan malimbaripun teng Ponorogo lan ugi dumateng para bapak kyai ibu nyai pengasuh pondok pesantren ing wewengkon Ponorogo wabil khusus Bapak Kyai ing pondok pesantren Ngabar Wali Songo. Wah iya, Kyai Ihsan. Iya, ingkang benjang insyaallah bulan Juli arepe milad pondok pesantren Ngabar wayangan awake dhewe. Iya, Pak. Apik ya, lakone Pandhawa sesuci. Terus sindene apa ya gelungan ketok rambuté. Ora, wis dipesenke iki saiki. Ngangge mantol bakale. Sindene mantolan rumasamu. Nggih gamis wis dipesenke calone esuk. Pokoke kudu kita alus-alus kabeh. Kesandung piye astagfirullahaladzim. Sajake dijarak karo walane subhanallah ngono kuwi. Diparingi daran ya alhamdulillah ngono. Aja misuh. Ha iya, Siji aja misuh, loro aja ngerokok. Ha iya. Lah iya, ngerokok ana nggone dhewe ngapur. Ya, diaturake Mas Taslim monggo. Ngapa ta kuwi, ngapa ta? Mesti dikira arahe omongan mesti rono. Ha iya. Janjane kari asosiasine apa nggih? Ha iya. Monggo Mas, ya dandang bulanipun. Wasitati saking prawinasis ngelingono yen urip ing donya bebasan mung mampir ngombe salat kang limang kutu tansah dipun lampahi. Salat ki cagake agama. Nggih. Kenapa wong salat kae uga diarani sujud, Tru? Mergo saripatine gerakan di salat iki ketika sujud awake dhewe nemplekake bathuk nganti tekan bumi ya toh karo ngagungake asmaning Gusti merendahkan diri pribadi sing intisarine yen ngerti karo maknane sujud wong ki ora ana sing gumendhung kumalungkung ora ana sing sombong ora ana sing ngongalke dodo ora ana sing ngedir-ngedirke mergo di hadapan Allah kita adalah makhluk yang rendah ngono kuwi nggih ngono kuwi Mas Iku jaga agama pakartikan jane piyai salat ki lak diparingi kelonggaran sing kanthi banget Mas Gareng. Apa? Nggih. Upamane kok lagi repot lelungan iso dijamak.
Ya ta? Upamane kok lagi nandang gerah, ora iso salat karo jumeneng, karo lenggah ya ora apa-apa. Heeh. Upamane ora iso karo lungguh, karo sare ya ora apa-apa, karo mlumah salat ya boleh. Upamane apa ki jenenge mlumah wae rasane awake njur lara kabeh, karo kedhep wae ya oleh. Yen kedhep wae ra iso, malah penak bar kuwi kari disolatne, Reng. Lah ngele ning ndi to? Klebu nuwun sewu apik wong salat ngangge sarung, ngangge baju koko, terus ngangge kopiah. Apike ngono kuwi. Ning upamane ra duwe baju koko, ngangge hem ya oleh. Ora duwe hem wane melarat, ra duwe hem ngangge kaos ya ora apa-apa. Ya, ngono kuwi. Pamane ra duwe kaos, ora usah nggih apa-apa ngligo yen pancen kepepet ra duwe lho, ra masalah. Yen ra duwe sarung, ngangge celana dawa oleh. Celana dawa ra duwe, nganggo celana cekak, kathok cekak boleh. Kathok cekak ya ra duwe, sempakan tok ya ora apa-apa. Lah pancen ra duwe lho, sempak upamane ya ora duwe. Uda mblejet ya ora apa-apa, ning aja jamaah ning masjid. Lek jamaah ning masjid, tur pamane kepepet kudu ning masjid, kowe kudu golek barisan sing mburi dhewe. Mesane kancamu, tur lek pas rukuk aja nganti nyawang mburi. Iya, kaget kowe engko methi. Dadi fleksibel, longgar banget ngono kuwi. Iya, bener. Mangga, Mas. Ngatoh kentu mindak mungkar yati une mangyo tentrem lahir batin bejon donya Matur sembah nuwun Mas Taslim. Monggo lagu pepilingipun dipun aturaken karya Abdi Solo Rama Haji Anom Surata. Mugi-mugi Ki Haji Anom Surata tansah pinaringan bagas waras lan ugi panjang yuswa ingkang kebak barokah. Allahumma amin. Monggo pepiling dados.
jembar payung agung iku apa payung mrecet ing ngambil tembang apa Edruk kaya ora tau krungu. Lho. Payung agung iki ngemupet pitutur ingkang luhur lho Mas Gareng. Lho, iki. Iki janjane tembang-tembang kaya ngene iki sing kena kanggo sinau anggene awake dhewe netepi marang darmane urip payung agung. Oh, ngono. Nggih, ngoten niku. Dadi aja mengaturake tembang-tembang babakan katresnan, babakan wong kangen, babakan wong selingkuh. Kala mangsa gandeng wayang kuwi nun sewu. Ngantiri palungguhan iki iso eksis kuwi mergane ana pesan-pesan moral yang terkandung yang dibingkai dalam satu kesatuan ya kuwi wujude lakon ngono kuwi. Nggih, ngoten niku. Yen nganti wayang iki blas rene isine apa-apane, tan wurung iki bakal kegeser karo kabudayan liyane utawa hiburan liya-liyane. Galihe wayang tetep nggen piwulang utawa pesan yang disampaikan melalui lakon. Oh, ngono. Lan gending. Nah, gending juga. Ngono kuwi. Yo, saiki genti ana sing ngersake mau Selendang Sutra Kuning. Wah iya. Mbak Trihastuti Retnawati bersama Mbak Dian Munasiro. Selendang Sutra Kuning iki tembang erane Mbak Tutik iki. Iya, Mbak Tutik sing nembangke iki jan menjiwai meresapi. Ha iya, berkarakter. Betul. Nggih. Monggo berdiri berdua. Ya. Made in saking Ngawi kalian Medion. Sik semangat Mbak Tuti. Semangat. Alhamdulillah. Semangat untuk mripatmu Abang. Keculek Pak ya. Wah iya. Keculek. Pas mau ambil softline keculek. Apa softline iki? Softline keculek gini. Oh lensa mata. Oh alah. Iki ngangge apa? Kok kaya bane apa to softline iki? Dari plastik. Plastik. Apa ya? Enggak tahu saya, tetapi aman kok Pak Yoyo. Oh, dudu plastik ember timba itu ta? Bukan. Bukan. Untuk mempercantik diri sing penting ngati-ati. Kalau mongso iki lek softline iki ora original, ora apik tenane malah ngrusak moto. Ha iya, ngono kuwi. Yo diaturake. Selendang Sutra Kuning pisanan digarap langgam, kedua ndangdutke. Ya. Mbak Dian, ya coba dibukani Mbak Dian. Lho kula. Heeh no. Sing tuwek rumiyin, Pak. Sing tuwek sapa? Mbak Tuti to. Kula. Oh iya, Tuti. Kula lancang mengkene. Pancen Tuti iki sinten zaman kolonial aku. Lho ya ketimbangane kualat kowe ya. Ayo nggih. Disiki kok ndak kowe kanu lho kok udunen lho. Wah, Mbak Lia mambe ra mangkat apa-apa dheke mambe sing nyindan. Sing jenenge regel iki sak rubuhe. Regale nganti ambruk ya Pak Yoyo. Ora. Ya tapi enggak apa-apa toh Pak Yoyo. Oh, enggak masalah. Ada nuansa yang berbeda ngono kuwi. Ya, Tik. Ya, Selendang Sutra Kuning. Selendang Sutra
sinden-sinden Madangkarai luar biasa. Wah. Lah, elok banten. Pilihan kabeh ya, Tru. Iya, sak bisa-bisa kaya mengkono. Mergo nun sewu ora mung modal ayu, ora mung modal pinter, ning jalinan kerukunan dan kekompakan untuk menjaga harmonise rombongan ini terjaga dengan baik. Iya, apik temenanan. Janis matur nuwun pokoke. Anu Tru ora keri ngaturke panuwun karo Mas Wahyu Agung. Lho, sapa kuwi? Kuwi piyayi saka Ndlopo Medion sing nalika awake dhewe sawake kowe to. Heeh, aku kelangan dompete sing nemokne Mas Wahyu Agung kuwi. Oh iya to, temu. Heeh, duwe ilang kabeh. Mung kari balik KTP karo STNK karo apa SIM. ATM, duit lepas kendali. Ya ora apa-apa, kapan lek musuh sedekah lek ora ngono kuwi. Heeh, cangkemmu. Ya kowe ora mbok jajakke. Lah aku mari sore pamer karo Brigita. Lah, Bukesi njaluk dhuwit 1 juta. Nggih apa? Dana kenakalan. Aku gur guyon. Bake guyon iki sok-sok numusi. Ya ta, heeh. Mergo ucapan padha karo donga. Syukurne karo Brigita. Padalang. Apa? Mulakno, sampean iki aja duwe pikiran terbersit arep nakal. Sampean iki karo aku lagi terbersit ngomong iki dana kenakalan ilang tenan. Mula karo aku sampean sing setia, aja gampang lirik wong wedok ayu. Sing jejeg imane ngono lho. Kapan aku nglirik wong wedok ayu? Lah nek wong ayu langsung tak rangkul kok. Piring, pipi miring. Itu bukti. Gini Padalang ngeten lho Padalang, nyuwun sewu Bapak Ibu. Piye? Itu bukti sebagai seorang istri, wong wedok kuwi iki atine peka, jeru. Ya, upama awake dhewe ra iso nyawang sarana mata kasat, ning batine awake dhewe ngerti yen bojo lanang kuwi arep aneh-aneh. Nggih napa mboten Ibu-ibu? Lah sing katok ibu-ibu lek bapak-bapak ya mboten ngono. Lho, pancen kodrate umume Bu Kesi. Lah ki umume ngene iki. Yen piyayi kakung iki mengandalkan kecerdasan, ya kepinteran, nek piyayi putri mengandalkan hati nurani. Kuwi saestu ngoten niku. Kebanyakan iki ngono kuwi. Lah ngono kuwi. Mula ya aku ya piye to jenenge barang ilang ditemokke karo piyayi. Tur wingi nalika ning Kemiri jane Mas Wahyu Agung nusul pengen ketemu karo awake dhewe, mongko dompet kuwi dikirim ning Solo ngangge apa pos apa ngangge tiki ngono iki panjenengan tak ijoli wae ora gelem. Kuwi regane penghormatan untuk seorang Petruk ngungkuli kelangan duit 1 juta. Lho kaya ngono kuwi. Iso piyayi apian kaya ngono. Heeh. Piyayi Ponorogo kok, Ponorogo luar biasa. Medion nek ndapa sandinge. Ya kancan tanggone. Nggih ngono kuwi. Matur nuwun Mas Wahyu Agung, mugi-mugi pikantuk leliru saking Gusti. Ha iya, wis. Mula saiki aku ora tau nggo dhuwit akeh-akeh. Ha iya wis ora tau. Sing penting ning ATM sik akeh. Ha iya ngono kuwi. Aja nganti, Pak, aja nganti. Saking Bapak Haji Daryono, Klecorjo, Mejayan Medion, nderek Wungon Pak Dalang. Wih, ngestakaken dawuh sembah nuwun. Nggih. Isih akeh sing kepareng monitor lumantar YouTube tresnani karo Kuntah di channel terus nggih. Assalamualaikum wilujeng dalu Pak Dalang nderek nyimak Pak Waris Sugiono Surabaya. Nah nggih. Terus menika ugi wonten nah iki. Assalamualaikum Waalaikumsalam sugeng enjing Mas Cahyo Kuntadi tasik monitor Kuntadi channel ngantos paripurna tancep kayon saking Madiun Utara Pak Marsono. Pak Edian Munasiro ya makasih ugi niki wau wonten piyayi ingkang badhe dana swanten nyumbang bawa Asmarandana menawi mboten lepat Pak Wahyu Dianto dukuh lembean mbok menawi tasik lenggah tasik pinarak monggo mriki Pak ngapunten wau nggih limbukan wektune umpek-umpekan mboten saged kula aturi minggah. Lah tasih lenggah monggo pinarak wonten pepanggungan wedine sampun kondur nyuwun pangapunten. Ya. Pun kondur nggih? Wah, nggih ngapunten ingkang agung. Ya. Yo, diaturake meneh. Apa Mas Gareng? Ya sing ala-ala saiki no ora diarani seniman katrok no. Ayo. Coba kaya apa? Pinong karo Birgita. Nggih. Apa? Ayang-ayang apa-apa? Bir.
Apa bil? Apa ndut? Ndut. Apa? Ana Bang. Enggak. Tapi lembut. Nggih. Oke, ayang-ayang boleh. Ayang-ayang aja. Ayang-ayang. Oke. Biar ada nuansa yang berbeda ngono kuwi. Kaloro jumeneng. Nah. Carite anyar. Ayo. Lawas iki, Pak. Hah? Iki lawas iki jari. Ini yang baru punya aku tok, Pak. Lah iya ngene Mbak- wino ngenyar ngono aku lawas kok beda-bedane iki ya ngopo, Pak, Pak? Lah lawas karo ora gumantung karmane kok. Sing dijariki lawas apa ora lha kuwi gumantung kuwi. Lek wonge apik ngono wis setia karo sapa-sapa, nadyan lawas disawang ketok anyar. Masya Allah. Terus maksudnya piye, Pak? Aku gak setia ngono, terus Winong setia ngono. Lho sing ngerti dudu aku, awakmu dhewe koreksi diri bagaimana Anda itu. Tergantung amal ibadah nggih, Pak. Ah. Tergantung hatinya itu bersih apa ndak itu loh. Mula gen resiki atimu kompresoren. Nggih, ngaturaken sembah nuwun Pak kagem para penonton ingkang tasih lenggah nderek wungon nggih. Alhamdulillah. Nggih, nggih, nggih. Terus Winong arep kata-kata apa? Apa? Ya terima kasih aja sih. Oh iya. Udah mau nonton sampai jam segini. Iya sih. Iya, gitu Asik aja. kuat lho, Pak. Nggih, ini masih banyak Pak termasuk Bapak-bapak. Oh, ibu-ibu yang WP tadi wong pawon Iya, ada. ibu-ibu. Halo Bu, selamat pagi. Ya ampun, Mau setia sore banget. diambung ibu-ibu aku, Pak. Foto selfie tanganku digocek ibu cis. Kula dipuepet Pak, dipuepet kali. Lah mula aku mesti sengaja pondok aku iki tak karo yoga-yoga karo wong lanang-lanang gen slamet. Lah pengrawit munggah maksa nyerbu aku rono ibu-ibu mau. Napa nggih, Pak? Wah mak geruduk ana lek sak kompi mau. Neng kuwi tandha tresna bir aja sambat aja piye-piye ngono kuwi. Pak. Ah, nggih. Nek mboten nonton ibu-ibu kita di sini kelaparan. Iya, Pak. kelaparan Ah. semuanya. Mula sok-sok ki lek piyai ewo bersih desa apa mantu apa sunatan atau resepsi apa wae. Sok-sok lek diarani kirangan mangke darane nyawesne kanca wingking. Atiku sok-sok ora trima. Angger ngarani wong wedok kanca wingking, mongko janjane ya sing dadi pengarep suksesnya setiap event apa saja itu tergantung oleh ibu-ibu yang masak di dapur. Itulah. Tepuk yang tangan nyata. untuk ibu-ibu yang ada di dapur. Mula disugata dijoli ngangge ayang-ayang ya Bir ya. Oke, Iya ayang-ayang. Pak. Ayang-ayang untuk yang adang isah-isah. Ayo, nggih. Untuk ayang-ayangku, Pak. Oh iya, kaya ngono njaluk ra lawas iki piye jaremu? Maksudnya ki ya ayang. Ayangnya wakeh lho Pak, padahal kula iki lho Pak siji gak ono. Alah lah. Wingi yo enek no lho, Nom. Wis dong ngrembug ayangmu dhewe-dhewe aku tak butuh ayang kulit ae. Iya. Ayang ngedus aku. Ayang-ayang bir kita Winong yuk berbatu dalam melodi. Oke. Ayang-ayang untuk ibu-ibu wong pawon yang tersayang.
Pancen ya menurutku iki kabeh mendukung kok. Ya. Sindene ya nembang ya do apik, ya ayu. Jogete ya bergas, penabuh ya kompak-kompak nadyan tanpa campur sari tanpa bas elektronik ning nyatane senteme ya ngebasi. Ayo. Aku lagi ngene oleh, aku lagi ngene oleh. Dirasumu oleh. Ayo, gamelane ya wah jan berkah selamat. Ya jenenge berkah selamat iki gamelan ijo iki. Mula jodoh yen karo Pak Lurah Sukosari asmane Pak Slamet iki gamelane berkah slamet. Ya, jan. Kok ijo? Ya iki jodoh. Ya. Urung sound sisteme ya mendukung terus. Ha iya. Wis tenan jenenge Pak Sumarno Eson iki wis. Anggere dingkluk ngono karo ngerokok nganti dawa kae randang ceblok-ceblok kae. Iki berarti lagi golek tenan. Ya. Londer wirawiri ngurusi njaba njero bar kuwi terus si Agung kudu turu. Awake dhewe nderek memuji nderek ndedonga muga-muga laku brata sing ditindakake dening para ndara Pandhawa mligine Ndara Parta Ndara Arjuna nggene teteki brata madeg sang ciptaning ya ta. Wiyantuka wujude kanugrahan sing murakapi tumraping bebrayan tanpa beda karo warga ageng ing Sukosari. Wontenipun namung bagya mulya sembada kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki kang KST. Ya liwat Ponorogo. Mangga mumpung teng mriki.